Iki lur kanca ngopi asik sing pas kanggo ngonconi dina. Kemasane sing simpel, pas kanggo awakmu sing rak gelem ribet. Sai cafe latte pas diseruput waktu nyantai. Ana uga sai cafe cappuccino. Sing nikmate ora ana tandingan. Utawa caramel macchiato. Gabungan susu lan espressone pas dadekke kanca nongkrong. Jadi ngenteni apa maneh? Pilih kanca ngopi versi awakmu saiki. Sai Coffee, ngopi kapan wae lan ning ndi bae.